berbicara poso rohani. Di poso tidak secara suratan tapi roh. Kenapa rohnya bagaimana? Nek cara suratan niku wau. Yang penting nyegah panganan mulai subuh nanti maghrib dengan sengaja. Ada gak sengaja. Tadi mungkin sih gak sengaja nggih kados dene. Umpama dokter ini kan jenenge antigen, ngen kaya lebokno kaya katimbat wis lebokno. Tapi duduk katimbat. Niku kadang-kadang kebablasan bagaimana? Ya ora batal karena kita niku terpaksa, enggak sengaja. Enggak sengaja. Lalu kelebonan banyu terus pundi adus lek panjenengan adus selulu. Nah, kalau memang adus lulup niku apabila adusnya tersebut tidak diperintahno niku batalaken. Tapi lek adusnya diperintahno kaya adus sunat, adus wajib, ora bengi ora sempat mergo adem mboten batal. Tapi lek adusnya kalih napa niku namine grojokan niku mboten. Karena gak biasa masuk ajak nadir longko barang longko gak dianggap dan celeke. Lajeng poso niku diwajibaken kali Gusti Allah didhawuhaken la'allakum tattaqun. Nah niki sing kita bahas. Apa kronologi ini? Kok iso poso niku la'allakum tattaqun supaya terbentuk menjadi muttaqin. Dan bagaimana yang dimaksudkan bahwa di dalam Ramadan itu setan-setan masfudatun dan belenggu. Tapi kenyataan perjudian yang masih banyak. Adu PT ya panggah. Jadi bagaimana? Nah, ini yang dibahas. Apa kronologinya la'allakum tattaqun? Nah, makanya takwa niku secara makna global enak lakoni perintah ngedoi cegah mungkin dok. Tapi ini kalau diperintahni ngelakoni perintah ngedoi cegah sampai becak itu diperintah nopo krono sungkan nopo krono ketumpangan ini gue sebuah angel-angel mana bisa nih lagi dok sama silaturahimmu krono mari diparani apa pancen nyambung ini gue angel punan jan niku pun jero maneh niku jan walaupun dawuh nglakoni perintah pangeran ngedoi cegah kuwi nglakoni perintah pangeran apa krana ora penak. Nah di sini niku marakno gale ganjaran itu niku kadang ono probleme wae. Nggih. Lah wis niku kan mboten wis biasa kita bahas di dalam hikam. Nah, apa yang dinamakan takwa itu tapi orang itu tidak mungkin akan bisa meninggalkan larangan, diketahui larangan, kecuali bisa mengendalikan, bisa menjaga anggota yang biasa menjadi dalani maksiat. Adilai cara panjenengan gendange bocor supaya ora kelelep niki gak mungkin gak iso bocor lek urung nutupi bocore niku. Lek kok adai tok ya ora iso enggak kena. Berarti panjenengan saged diarani muttaqin, saged diarani mendapat gelar muttaqin, sertifikasi muttaqin atau sertifikat muttaqin kalau memang menjaga sesuatu yang tidak membahayakan karena khawatir membahayakan, khawatir terjadinya maksiat. Niku sing diriwayataken kalian Imam Tirmidzi, Ibnu Majah, terus kata Syibulib saking Ibnu Atiyah, la yablughu abdu ayakuna minal muttaqin hatta yada'amala baksa bi khadar mimma bi baksun. Uang itu tidak akan mungkin bisa mencapai derajat muttaqin, mendapat sertifikat muttaqin sebelum
meninggalkan sesuatu yang tidak membahayakan, khawatir terjadinya perkara yang membahayakan. Nah, perkara yang membahayakan, yang tidak membahayakan tapi khawatir terjadinya hal yang membahayakan ini adalah anggota-anggota yang menjadi jalannya maksiat. Niku Imam Ghazali nyimpulaken ana 5. Dalane maksiat yang anggota iku ana 5. Siji mata, loro kuping, mendengar maksiat itu buka krungu akhirnya dadi maksiat. Asale gak ora swara enak malah akhirnya dadi mulut, cangkem iki malah tambah semeneng-meneng jagongan ya bakal. Jagongan yang nggarap tonggo. Wis. Nomor 4 ati. Nomor 4 wong siji mripat, nomor 2 kuping, nomor 3 cangkem, nomor 4 ati, nomor 5 weteng. Nah, poso niki nang urusane weteng. Padahal asline 5 niku mang lek difokusken asline saka weteng. Asline kabeh saka weteng. Makanya Syekh Abu Ja'far rahimahullah, Ustaz Abu Ja'far rahimahullah dawakan annat ta'am badrul af'al wal af'al nabatun tabdu minhu, bahwa makanan itu merupakan energi, merupakan pemasok energi pekerjaan. Pekerjaan itu adalah tumbuh punya energi dari makanan. Lah, utawa diarani wene. Wene niku elek jukule elek, api jukule api. Nandur jagung jukul jagung, nandur telo jukul telo. Kapan-kapan makanan niku barang halal murni, maka akan tumbuh penggawean sing halal. Berarti kapan-kapan panjenengan mangan barang halal, lek mangan ora krana syahwat, ora krana kepingin, tapi krana perintah pangeran, maka penggawean sing teka untuk nglakoni perintah pangeran. Makanya di dalam puasa niku dibentuk menjadi mutakin lek panjenengan lek mangan niku bener-bener diperintahno pangeran. Masya Allah, lek panjenengan pirsani di dalam poso niku bengi isya niku salat 31 rakaat. Obliatal isya 4 loro, badiatal isya loro, isyaim 4 pol. Traweh 28 witir 3. Niku lek gak waktu poso kok terang. Wis ora kuat niku jelas. 31 rakaat. Terus bar ngoten niku mboten kesel. Nek ten pondok tenan niku ngaji sampai jam 12 bengi. Engko istirahat jam 3 wis tangi. Kadang jam 3 niku wis tangi gur aku sahur sesuk ben ora lemes. Terus niku biasa iku sampai jam 3:30 wis lumo. Kula niku semua kuliah subuh, mulai jam 7 untuk sampai ini. Gua terus ngaji sampai jam 12 menit. Mereka tunggu, gua tangi jam 1 atau jam 1:30, aku jam 1 terus sholat duhur ngaji mana sampai asar. Terus kuat tenang. Iki kok kuat kenapa? Sing kuat gak semuanya orang. Yo enak sing tau tok, yo ora tau ngaji enak ini. Iku gak terbentuk mutakin iki. Lah, wong sing kaya ngeten iki lek pancen mangane betul halal. Betul halal dan tidak karena syahwat. Apa? Gini ku betul-betul halal dan mangane krana perintah pangeran. Gur maghrib niku krana diperintahno takjil. Gur mangan kurma. Telu to napa ngoten terus salat maghrib terus ngombe makan ya setitik ngoten mawon ben pokoke litakowi supaya kuat ngoten tok.
Niki sakit kaya ngoten nggih. Terus bengi sahur hanya supaya ora lemes, berarti bener-bener sahur diperintahno pangeran buka krana perintahe pangeran. Makanya kuat lek kaya ngeten selalu nglakoni perintah. Tapi walaupun makannya tersebut barang halal, cuman ketika makannya itu berdasarkan syahwat, berdasarkan kepinginan, dendam, maka yang tumbuh dari makanan itu perbuatan-perbuatan yang ya syahwat. Ya syahwat. Mulane jajal panjenengan mangan warung. Buka warung, mana ditambahi es. Tambahi seruntul. Terus kolok lek bahasa Malang lek bedarane kolak. Nah, kolak. Durane kolak. Niku tidak mungkin kuat raweh tenan. Ora iso mutakin tenan. Ngantuk. Niku gelem-geleme traweh, imame maca surat kok kedawan. Ya ora gelem ngadeg nek imame arep rukuk ngadeg. Kok guyu ora ijo ngaku. Hah? Siapa? Wis ben imame ora traweh terus imam karo rukuk baru ngadeg lho. Ora iman. Kenapa ora iman? Mergo mangan niku tidak berdasarkan krana perintah. Nanti mau sawarti. Lu akhirnya mengko golek mantun traweh. Tadarus ora kuat. Jajalan jak ndelok TV, mbok sampai jam 12 kuat. Jek kesenengan kuat. Siang yo ngoten, jak terus Quran ora iso, ora iso. Jak ngaji ora iso ndelok TV. Terus sampean ndelok TV kaya dolanan ae. Ngelakoni kesenangan-kesenangan dikarenakan makannya memang berdasarkan kesenangan. Nah, mulane mangan iki aja dasar karena seneng terus akhirnya dituruti. Makanya minimal di samping wau dijaga maksiat iki. Jadi lakoni perintah dono maksiat sing kula sebutaken wau. Tapi ini mboten kula sebutaken kabeh sing tak dari makanan tok. Lah sing papat kan utuh dibutuh papat niku ya. Iki sing saking makanan mawon. Jadi minimal panjenengan lek poso mangani keenaan-keenaan jangan sampai melebihi kebiasaan. Lek panjenengan mangan kebiasaane bendina kan ora krana kesenengan tapi yo pancen butuh kebutuhan. Tapi ki aja krana kebutuhan ngono kae pokok sing penting sekedar kuat. Ya, dapur lek sesuk katene manol ngene ya sing arep ora apa-apa ngene. Tapi yo yo dadi manol ngoten. Tadi jadi akhirnya mangane niku lek pancen mangane karena bener-bener aku koyo senengan dinuruti. Lah buka cek enak, golek kolak, golek es, terus seruntul, dawet, api, kolak api lan sak penunggalane. Mboten kiat bener. Mungkin jenengan buktiaken mboten kiat. Makanya para ulama niku tidak waktu puasa niku koyo dene poso. Tidak Ramadan niku kekuatannya seperti Ramadan. Kenapa? Karena jogo barang jelas halal mangani krana litakowi. Krana untuk napa niku ngalap kekuatan. Nah niku ilmu ini barang terjaga. Man hafadz man arada yaqwadul ilma fa ali khamsu bisalin dawamul wudu asyiwak siwakan sholatul lail at-taqwa fi sirri wal alani dan ala yakula ila taqwi ojo mangan kejaba sekedar awake kuat ora lemes ngoten tok dan mangan kakek niku ora marakno kuat ya buktine jajan mangan akeh bukan ora terus setrawai kuat ora rempoh lho lagi itu nanti ora krono mangan marakno kuat mboten lah niku. Nah, kenapa?
Ketika mangan itu kuat, makannya itu adalah karena weteng iku kuat. An wetenge wareg, dawuh Syekh Ja'far Shadiq. Bahwa weteng niku anggota kapan wareg, kapan luwe semua anggota menjadi wareg, kapan wareg semua anggota menjadi luwe. Kapan wetenge wareg niku mau pingin sembarang-barangan, rasane kepingin ngomong, kepingin rokokan, kepingin ngrungokno musik-musik mripate kepingin puasno. Niki mangan wareg. Maka dalam hal ini wong sing mangan warga yang ngeten iki apa maneh panganane haram. Setan boten terbelenggu. Di setan terbelenggu niku masalahnya pada dasarnya, pada hukum aslinya setan itu tidak mampu menggoda kepada manusia. Terbelenggu setan, pancen asline terbelenggu. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kamu laku gak mampu kamu kuasai. Illa man ittaba'aka minal qaumin kejaba wong sing manut awakmu. Setan itu bisa semuanya terbelenggu, tapi bisa terbelenggu niki bisa menggoda ketika kita masuk di dalam jaringnya. Nah, masih wong di belenggu ya apa lek panjenengan teko ya disagrap, Ini, lah ketika kita makan dengan syahwat, niku akhirnya bisa digoda oleh iblis, bisa digoda oleh setan. Karena apa? Karena lu jare terbelenggu lawai teko kok. Mulane Nabi Yahya niku ketemu karo iblis. Gowo jaring, gowo pancing pulang-pulang. Ditekoni opo kae iblis? Iki syahwat. Kepinginane menungso macem-macem ya ana bal sembarang sing kesenengan-senengane menungso. Iki tak gawe jaringe menungso. Tak gawe jaring gawe ya gawe apa ku jenenge njolo menungso, mancing menungso. Terus aku enek ora di kono. Tahu masukin ora kok jaringmu. Jarine iblis. Ora tahu. Saya tidak mampu, tidak pernah. Walaupun aku ma'alik wa qala Yahya ma'adhi wa qala hadhihi syahwat. Iki syahwat sing usida biha Bani Adam wa qala lahu. Hal tajidul biasaian. Ono enggak? Jaring kanggo aku di kono. Lah. Gak ada, gak kena awam. Ila annaka ta sabuta zata lailatin. Fasakol naga anis sholat. Hanya kamu kena sepisan toh, yaitu waktu awakmu warak. Ketika sampean warak niku lho Kang Nabi Jagat, Nabi Yahya, terus akhirnya tak dadekno abot salat. Ya salat ya tapi abot kok rene. Nah, terus Nabi Yahya dawuh, la jaroma anila asbau ba'da abadan wis gak masalah wis, tapi mulai saiki aku ora kate warak belas. Jari iblis lajar rumah, ya ora apa-apa kadung tak sampeyan sampean. Tapi aku janji anila ansahu ba'da ahadan abada. Tidak saya pernah bocorkan kepada orang lain lagi. Wis kuwi tok wis. Niku. Lah kalau di situ makane kok barang haram, waduh. Nek mangane niku saka barang syubhat, maka akan melakukan ibadah-ibadah yang sing subhat. Ono ibadah subhat itu sepundi to? Ketok ibadah sakjane ninggalno ibadah yang semestinya lebih sempurna. Ngoten lho di antara ini subhat. Lek panganane barang haram, maka akan dilakukan untuk perkara haram. Annahnu annabitu minal haram fannaru aula bihi. Ketika geni niku, ketika daging niku metune saka barang haram, energine saka haram, maka akan fannaru aula bihi, akan mengeluarkan energi-energi yang hanya bisa masuk pada neraka. Mulane innal ladzina yakuluna amwalal yatama dzulman innama yakuluna fi butunihim naro. Wong sing mangan bondone cah yatim cara zalim iku padha karo mangan neraka. Kenapa? Karena mengakibatkan anggota-anggotanya akan bisa melakukan perkara yang bisa masuk neraka. Mulane wong mangan saka judi, buka nomor utawa kok utek utawa hasil niku, kok oleh duit kaya ngoten, gak mungkin akan prei.
Nggih. Lho kenapa? Karena dia itu dimasuki barang haram, akhirnya ingin haram lagi. Oh menang sak pira ora ini wis aku lek pun menang sepisan niki mawon kula pun tobat gombal iki ora enek gak iso. Mene sering kok ada dedekane wong ya pun teman paringi nomor kula pokoke damel nyawutang tok niki sak ana sepisan niki tok ae. Ya mboten saged. Lek amban lek menang kok mesti kepengin maneh. Kepengin menang maneh sampai entek bojone didol ya bakal ora menang. Lha kenapa? Karena pancen energi yang keluar ini dari barang haram, akhirnya untuk digunakan barang haram. Nah inilah diantaranya di samping niku para ibu para bapak bahwa makan barang sing enak-enak ten dunya niku akan bisa mengurangi kenikmatan ten akhirat. Sampai nglakoni enak-enak di dunia niku akan mengurangi ten akhirat. Tinggal pilih sampean kepengin penak di dunia apa di akhirat. Lek panjenengan mangane gak enak, mesti sak cukup sing tok, gak krana kepenak, gak krana kesenengan. Niki satu kenikmatan ibadah, lazatul ibadah. Saged khusyuk saestu, tapi lek wareg yakin demi Allah gak iso khusyuk. Ayo, wis ora gak iso salat khusyuk mboten saged. Siji. Nomor loro di samping di dunia niki salat saged khusyuk niku kenikmatan yang luar biasa. Kesenangan yang luar biasa. Niku lek saged khusyuk niku ngoten. Oh, enak salat niku. Wis padha kali sampean kok perlu ndelok bal khusyuk ngene lho. Kan enak to ndelok bal sing khusyuk karo sing ora khusyuk niku wae. Rono roh ono jagone ya wis khusyuk niku. Nah niku kan nikmat. Nah, salat lebih nikmat dari itu. Terus nanti kenikmatan di akhirat. Kenapa kok di situ kenikmatan di dunia iso ngentahno di akhirat? Niki jelas mengurangi ganjaran di akhirat sebagaimana dawuh Allah taala azhabtum tayyibatikum fi hayatikumud dunya wastamta'tum biha fal yauma tujzauna adzabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairil haqq wa bima kuntum tafsukun. Besok didhawuhi karo Gusti Allah. Katanya jaluk kalimat alhamtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Lah kenikmatanmu wis kontekno nek dunya iki. Wastamtatum biha. Wis kok enak-enak nek dunya. Fal yauma tuzzauna azabal hun. Saiki tinggal mendapatkan konsekuensine azab. Bima kuntum tastakbirun mergo kowe sombong wae ini. Bila arti wabiwa akbar makuntum tasukun. Niki berarti menunjukkan ada kenikmatan di akhirat dunia ini bisa mengurangi. Mulane fa inna bi qadri ma ta'khudhu min ladzatid dunya yang kusu min ladzatil akhirah. Dengan sekira kau mengambil ladzatul dunya akan bisa mengurangi ladzatul akhirah. Mulane Kanjeng Nabi Gusti Allah dawuh ketika menampakkan Kanjeng Nabi tentang dunia dawuh Gusti Allah nang Kanjeng Nabi wala angkusuka min ajrika min akhiratika syai'an khassau bidzalik. Muhammad untuk kamu tidak akan saya mengurangi pahala di akhirat. Ini berarti menunjukkan ini khusus Kanjeng Nabi. Dudu oleh saliyane Kanjeng Nabi ngurangi. Krana niku Khalid bin Walid nyugui Sayyidina Umar bin Khattab dan menyiapkan makanan. Terus Sayyidina Umar dawuh, "Hadza lana famalil fakir al muhajirin." Iki kan aku nanti bagiane wong fakir sing muhajirin. Sing mati-mati biar sing ora tau wareg. Lan di bagiane sing wong muhajirin sing mati-mati ora wareg sangka syair kaene apa-apa ni, aku gak ngoten. Karenanya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu satu hari niku njaluk banyu karo wong lanang diwenehi idawatan fiha ma'un nubiza fihi samaratun
Gini ku diwenehi tamarotun diwenehi banyu sing digawe ngekum kurma gini ku paceman. Wah waki. Falama qarabahu Umar bin Fi ketika dikene cangkeman tutuke Sidina Umar wajadal makbari dan halal buduh manis enai. Akhirnya dadi putih faham saka karo Sidina Umar dicegah. Lho akhirnya sing ngekai wau dawuh Allah faqala Sayyidina Umar begitu merasa manis nih lho enak nih Allah langsung ngoten ya kita Masya Allah ngoten Sayyidina Umar Allah Rajul mengatakan wallahi ma'alautu halawatan ya amiral mu'minin demi Allah niku kula paringi manis banget Sayyidina Umar dawuh zalikal ladzi mana'ani min yo krana manis enak niki aku gah lho napa lawan akhiratu la syaraknakum fi aisyikum la umpama rene akhirat aku gelem ngene-ngene iki ngoten lho ini menunjukkan bahwa kenikmatan yang panjenengan habiskan di dunia niki ngurangi di akhirat wis tinggal terserah para hadirin hadirat ingkang kawula hormati niki setitik sekelumit poso ruhan nek kula bahas niku kabeh ana 10 bab ora maca dawan tenan niki mawon insyaallah pun secara intine di dalam waktu Ramadan ora usah nggawe panganan sing enak-enak sing enggak pernah terjadi pada bulan Ramadan. Siji. Nomor loro, lek mangan aja wareg kaya dene biasai waktu selain Ramadan. Nah, aja wareg. Berarti hanya sekedar diperintah mulane si Imam Ghazali ndawuhaken lek wong mangan biasa ping pindho di selain Ramadan, terus di Ramadan ping pindho niku dudu wong poso, tapi mindah waktu mangan. Waktune tok. Niki lah sing didhawuhaken kali Kanjeng Nabi, kam min shaimin laisa min syamil al-ju' wal atas. Banyak orang yang poso tapi ganjarane luwe karo ngelatok ora enek apa-apane ora enek jiwanya sama sekali. Artinya jogone tok. Lho teng niki masyaallah ngeten niki yang kula singen nggih sik nom-noman nggih ngoten sepek tuwek niki ora pati enak ngono-ngono kira-kira sik nom-noman iku wah jan seneng mangan ngoten lek ini cah cilik-cilik ya ora apa-apa mergone dek gelem poso niku pun sae mboten hembrajani pun saking niki lek wonten ditanggletaken monggo sebab itu niku dalam bulan poso niku wajib ngotoki napa bayar fidyah nggih bulan Ramadan nggih nek durungene wajib bayar fidyah ngotoki ngotoki mboten wajib fidyah si wajib qadha krana golongane marid niku maksude dimlane Kanjeng Nabi merintahno ngodoni Dewi Aisyah ketika waktu haid tapi tidak merintahno ngodoni salat. Jadi qadha wajib mboten fidyah. Nah, nggih. Ala loro ya qadha kejaba lara sing tidak mungkin kadharapan sembuh. Niku mangke kewajibane sanes qadha tapi dene mengko ternyata sembuh kenging dikodhoki. Umpama wis kadung fidyah ora wajib qadha. Ngoten lho. Termasuk sing gak iso sembuh niku lara tuwek. Enek wong tuwek ning enom nek. Siti Sulaikha. Wis tuwa iso dadi enom meneh Siti Sulaikha tapi niku lamun contoh. Nggih, terus boten malih. Menawi tiyang istihadah, Pak. Wajib poso pakai istihadah niku ya wajib salat wajib poso. Napa wajib ngodhoki? Dong, boten. Lek pun jelas niku istihadah. Coba lek gak jelas seperti mutakhayyirah. Nggih mutakhayyirah niku wong sing bingung iki ket apa ora itu lho. Karena orang yang dalam harinya itu iki mungkin khat mungkin suci mungkin khat mungkin suci
kewajiban melakukan semua kewajiban wong suci, diharamno melakukan semua haramnya wong haid, dan sesuk wajib qada sing gak jelas. Nah, niki jenenge mutakhayyirah, wong bingung. Nah, niku lek kita bicara mustahadah, mustahadah iku ono 7. Mutadi'ah, mumayyizah, mutadi'ah, ghairu mumayyizah, mutadah, mumayyizah, mutadah, ghairu mumayyizah, nasihatun di'adadiyah qadron, lawaktan, nasihatun di'adadiyah waktan la qadron, nasihatun di'adadiyah qadron lawaktan, dhakiratun di'adadiyah qadron lawaktan. Kowe to tekok masalah niku gak mari niku. Tapi cara kaidah kapan-kapan hari itu mungkin haid mungkin suci, maka diwajibkan tidak puasa tapi wajib ngelakoni sholat. Nah, gitu nih. Niku diwajibkan poso tapi tetap wajib wajib poso sing wajib qada. Mergo gak jelas ngoten. Nggih, terus wonten malih umpamane ngedahi balik pasukane nasupikane pas umpamane mboten kias-kias krono yugane terus piye? Lek krono yugane niku fidyah lan qada. Lek krono awake walaupun karo yugane nggih niku qada tok. Dadi pancen awake gak kuat walaupun juga krono ngeman anak niku qada tok. Pokoke sepenting kalau krono awake. Berarti kalau puasa itu karena dirinya tidak kuat, itu gak ada fidyah, kecuali memang tidak ada harapan bisa qada, itu fidyah. Tapi kalau mokelnya niku krono wong liya, seperti krono anake kan krono wong liya, ora krono awake, krono wong liya tok til, ora bareng karo awake, niku wajib qada dan fidyah. Oke. Terus sebagian mubaligh itu melarang berhubungan di waktu malam hari raya. Oh. Terus gimana? Ya, itu adab. Adab-adaban di sini hari raya niku ken-ken ngeramekno hari raya syiar. Lane disunatkan untuk adus. Nggih. Man ahya lailatal idi ya Allah qulubahu. Pisanati wong sing uripmo dira niku niku akan diuripaken atine karo Gusti Allah selama 1 tahun. Iki marane iso urip bener ini. Mlane aja digunakan. Ngoten niku dikei urip-urip minimal iku jamaah. Aja sampai dendam. Masya Allah ini ya gudane ya repot misal mulane akhirnya ketika sudah tidak Ramadan Ramadan habis begitu malam hari raya entek setane wis buyar niku. Mulane wis aras-arasen traweh karena apa mangane wis wareg niku. Wis ora anu maneh ora napa niku namine litakomi enggak wis mangane wareg lho ya wis bar niku menan jak traweh jak salat isya wis ora gelem kok ya sing asale rejane salat isya dadi sepi mbuh nang kabeh nggih terus untuk infus apa membatalkan? Lah infus niku ada yang mengatakan membatalkan karena menguatkan, tapi mestinya lek kias niku boten karena infus itu juga tidak pada jalan tembus, juga tidak mukhilah, tidak bisa otot itu boten saged meremukkan makanan. Orang jalan terus, boten infus itu tidak sampai ke perut enggak. Makanya infus terusnya kan ya akhirnya ya ususnya itu kempes, kelek bisanya. Cuma kekuatan, enggak masalah diinfus, enggak masalah. Hanya ketika diinfus itu tidak bisa menyesuaikan dengan tujuan poso ketentuan. Ya niku untuk meluwek no. Tapi tidak semuanya ngeluwek no itu mesti
Beruntung ya orang pada baru obat niku pahit, tapi tidak semuanya yang pahit itu udah di obat, mungkin tuh. Nah, dilek asli sekarang ini mboten batalaken. Karena masuknya tidak pada jalan yang mukhilatul hidak niku merubah. Jadi kok mang apa jenenge niku kan. Giling itu lho. Enggak apa-apa kum. Nah, terus mlebu nang pori-pori ini enggak masalah. Nah, kita kum kayak orang ngombe. Ora apa-apa, wong mangan sing saya katakan batal mang lek mlep. Ya ora mlebu masih seluruh ya ora apa-apa ngoten lho. Tapi makruh. Masalahnya takrif menamparkan diri pada hal yang bisa membatal. Sing lakokno perkara sing bisa marakno batal niku makruh. Nggih. Sampun. Berarti di bulan puasa tidak ada orang yang kesetanan. Loh yo ada. Sudah saya katakan tadi setan gak mampu niku wong sing pancen mangane krana gak nuruti nafsu. Nek nuruti nafsu gak. Setan yo oke. Katanya dibelenggu. Terbelenggu. Mahfudatun niku terbelenggu, bukan dibelenggu. Lah terbelenggu itu kenapa? Karena setan itu bisa masuk ketika ada syahwat. Orang syahwat. Nah ketika wonge gak syahwat, gak bisa juga. Inna ibadi laisa laka alaihi sultan, gak bisa menguasai, terbelenggu gak bisa. Anten. Mulane setane wong mukmin iku kurus. Gak kuat. Mergo gak iso melok mangan. Pane pernah setane wong mukmin karo setane wong kafir itu ketemu. Jarene wong setane wong mukmin iku kaya misalnya pan umprit. Nah, setane wong kafir lemu-lemu gede terus klimis-klimis. Apamu kok iso klimis-klimis? Iya, lek wong sing tak jaga ora tau maca bismillah, ora tau apa, pan adeke mangan aku ya melok mangan, dek jaketan aku jasan ya aku melok jasan, dek lengan ya aku melok lengan. Ya aku iki sing tak jaga iki selalu maca bismillah, mangan aku ora iso terbelenggu karena dia baca bismillah. Katanya adus, katanya melok adus, dia maca bismillah, terbelenggu lagi. Nah, ketika dia lengan maca bismillah, terbelenggu lagi, terus saya kebengkut akhirnya kurus badanku. Nah, saya kesampaian kan badan kurus karena memikirkan dia. Nggih. Sampun. Nggih pun. Nah, niki dapat kira iki pun niki mawon. Lek wonten kesalahan-kesalahan dalam mulai pertemuan sampai niki wonten kesalahan baik kula sengaja utawa mboten, ngomong kasar lan menawa sing digojloki lan sak penunggalane dalem nyuwun agungipun samdra pangaksami ingkang sak ageng-agengipun sak kata-kataipun sing mlebihi dari kesalahan kula. Dan jengoten tapi kalau yakin kalau mboten nanti pegel kali panjenengan iki mboten. Ora enek sing kula benci terus mboten-mboten sing nyakitaken dhateng kula. Umpama enek ngono sadurunge jaluk sepuro monggo sepuro. Halal mboten napa-napa. Nah, iki mawon mugi-mugi kula lan panjenengan saged nemoni bulan Ramadan dengan bisa melaksanakan tugas kula lan panjenengan di bulan Ramadan dengan sebaik-baiknya. Mari lana kula japa wa balighna Ramadana. Al-Fatihah.